Ora ning ngono. Malah sing keri dhewe kok enek tremos mlebu to, Gus. Tremos sak duwe nyawa. Nyapa? Iki wong endi? Jamur. Jamur kaya ngene. Modele kok pinguin. Jamur sapi iki kira-kira. Lah kok kowe iki Ature atraksi. wis duwe dhewe. Aku atraksine awalane aku. Heeh. Pertama nomor 1 das kepindho kowe. Heeh. Ketelu blekok moncrot iki. Ya kowe. Lah kok kowe malah dudul titite kuwi. Ha. Urung atraksi lho ki mau. Ya iya. Iki urutane dhewe-dhewe. Aku atraksi, iki atraksi, iki atraksi. Kowe nyemplung sawah. Ya, kowe atraksine kalane rono. Aja kisini-sini lho, Bul. Ya, Sebagai kamu sebagai tuan rumah. Neng kene Ham, ya, awake dhewe karo iki. ade tamu, Dek. Loh, bintang tamune sing ngundang awake dhewe Ipul. Ipul iki lho. Ipul. Ganongan Tremos. Aja ngono. Ipul ki lho, delok to. Ya. Masyarakat kene wis eruh. Kayak ngene. Awake dhewe kalah ganteng, Kalah ganteng karo gede, Ipul. dhuwur. Kalah dhuwur, yo kalah putih. Kalah putih. Lho iki lho, Jan, kegiatane larang ganong, nyapa? menek kambil. Oke aja kaya ngono. Iki tuan rumah lho awakmu. Aja ngisin-ngisini. Lek sing jaba bintang tamu yo jukir walik, awakmu sebagai tuan rumah kudune Nyemplung kali. ojo nembro kali, Mas. Langi yo. Yo jukir walik kaya awake dhewe. Ah, Dal Dal, dal. dal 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 kondur musola. dal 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 awakmu dal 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 tek sikil ning dhuwur. Heeh, kudune. Baleni, Mas. Yo. Ben kompak yo. Kompak. Kare dhewe kaya bul. Hamil ham. Iki wong cilik kaya abot Ram to. Sopo? Bobote 85 kilo. Iki ngono karo sandwich abad sone. Apa nih? Karo sandwich. Lah diangkat lho yo kuwat kaya babah rongsak. Iki kaya ngene iki. Iya. Kewudi lho jane bolo. Biasa tenan. Bom. Lah kok kowe malah atraksi kaya plintengan. Iki mau tak kira men tugu. Tugu apa? Posone kene ngedekne tugu. Tugu apa? Tugu lilin. Model kan jender kaya ngene yo. Kowe aja kaya ngono. Ya. Iya lho. Dang dang Dah, dah. Please. dang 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 dang.
Siji, loro. Apa? Bagus. Bagus sing ngene lho. Ini sak maguan bagus dhewe garangan papat. Coba. Kowe, Juna aku, Bagus dhewe Saipul. Pinguin. Botok ngantara. Awake dhewe dibagi kalah. Kalah Karo iki. Mergo sing panitia karo sing penanggung jawab iki. Ipul. Sami nembane lek karo awake dhewe jadre-jadre kuwi ora manut. Lek karo botol Yakut Mesti manut. mesti manut. Kowe ora percaya? Ora percaya? Buktekno kuwi. Buktekno Bul. Jangan sak mono bane pingin papat ae. Paling sitok. Sopo? Kilo. Iya. Kilo. Siji ae. Kabeh manut Bul. Kowe iki ya Bul. Iki ya Bul. Iya. Ini Bul. Kilo ini. Tak gelekne iki bel. Coba. Ayo lo kowe. Aja. Iki lho. Iki lho bakal tuku rambut iki lho. Ayo. Kowe yo kengin jate cantik-cantik kae Bul. Dadi iki kayaknya. Sama nebane kowe inisialmu pengen sapa? Cara milihne kowe Kalau pilih pengen sapa? Ayo. Bareng mau bareng ora oleh. Siji ae. loro, telu, papat, lima. Kowe pilih sapa? Stepanol. Lah kok gitu kowe Stepanol? Sapa? Lah iki milih sapa Bul? Yo, Stepanol. Ani. Yuk. Stepanol ya? Stepanol ya? Stepani. Iya Stepanol, yo. Ani ora. Iya. Ayo, Stepani Mas. Ayo. Stepani Mas, yo Mas. Stepani Mas.
sebulan adek sebulan ibarat tadi alah malah kau terenggiling sebulan iki lho nyapa asik cinta Stefani sebulan iki ibarat kamu bersama Stefani pilihanmu bersama Stefani pilihanmu lah kowe iki lagi ketemu PDKT Stefani Damanono dek lah ini dek iki malah dek arep tak tukane iwak kutuk gelem nek lili Gus Rina Gus Rina lah pada dulu ya kowe. Kowe Kumpul nih. Ayo kumpul nih. Hei, wale. iki cintamu kamu PDKT dengan Stefani di sini. Iki corongane kowe iki saking cintane karo Stefani kowe ya dia. Enggak ya dia ning sebulan sik Dek kok ungkapno. ibaratnya gini loh Prono lho, carane. buaya Stefani kan seneng buaya biasanya ngene iki lek Stef Iya. ora Hamil ham piye? iki lek iki buaya ham Ya. lek iki biawak Cocok buaya karo ibarat biawak. ikan Stefani toh kaya aku ini loh Dek Stefani sebenarnya aku iki ibarat aku kawe contoh Stefani sebenarnya aku menyimpan rasa denganmu kamu sangat cantik sekali apakah kamu menerima cintaku ya aja kowe muni ngono kowe ora ngono ta lah kowe ngono lah ngono ya lah tek ya malah arep ngejak dulu tek ndang muni yo Stefani sebenarnya aku memendam rasa denganmu Sebenarnya Yudika padamu. kamu ya saudara apakah kamu cinta denganku Apakah kamu cinta Denganku. I love you too Oh enggak. Iya tuh. wes takon saiki Mana bang? Heeh. Stefani muni ya Muni. kowe ora terone aku Ora ono. yo BM dicakok. ojo dicakok kowe malah terus terone aku Oh dicakok. terone aku Iya. Stefani baterai entek baterai Stefani Stefani. ning sawah golek cuyu Salah. Golek dulu. I love you I love you. Ayo. Lagi ke Stefani jawab. iya Stefani jawab Naik sawah golek cuyu. ora modelmu kayak brutu Nanti kuwi. Lah. iki balik geden aku gam Balik ke kowe. Balik aku ke juga kowe. balik Kowe milih jadil. iya milih jadil lagune dia iki peragaane dadi wit Itu iki. Ya, wit. Yo. Wit tirak. Biaran ya. Nah, selesai. Oke. Wit tirak engko. Nanti kuwi. Remok iki.